Dengan gini-gini itu Wibisono. Wibisono. Iya. Memang kari ngosek tekan pawon. Pengen ngerti nanti ada gaya atraksi dari Bu Arifi juga ada nanti. Oh iya. Jadi ready habis ini ya. Ready habis ini pokoknya ya, ready. Juragane Karisma Arga kalau Pak Mahmudi Girawo matur sembah nuwun. Ya. Mangke sing dikersake napa nderek. Matur nuwun Latifah Nur. Menika kali lakon pun aturaken sarengan kanca-kanca Karisma Arga Production. Lan sepisan malih monggo Bapak Ibu, para lenggah, para tamu tanpa kapiji setunggalan sunggalipun. Awit winatosing pangertosan kula sak kanca kaskecana anggenipun angger sepi pasugatan. Saderengipun sak mangke katuran ugi sami dahar wonten ing papan ingkang kepareng pun samektakaken menika kanthi prasaja. Matur nuwun awit rawuhipun paring donga pangestu kagem Adi Atta ingkang sampun dipun khitan tansah dados lare ingkang soleh bangun miturut dhateng tiyang sepuh tumrap agami nusa lan bangsanipun. Amin. Verlina Gani kepangapun aturaken Karisma. Monggo Mbak Anissa. Mas Rangga. Halo. Rene oto, kowe iki malah ngopo ndekem ning kono ke? Ya. Lali janjine. Lali janjine. Bernuansa campur sari dulu. Oke. Usah, sadul. Solo belum tidur. Penak loh Mas. Enggak. Penak loh. Penak nek meneng yakin. Ibu sakit Bu. Ayo Bu sedikit saja coba ya. Ya. Jen, monggo. Nggih. Jen ngaturaken sugeng rawuh Bapak kalian Mbah Kakung menika. Ngantos-ngantos Mbah, monggo. Alhamdulillah. Sik Mas, iki Ibu saged soalnya tak enteni sik ya. Nggih, nyuwun suwantene sekedhik. Ya. Sedikit saja ya. Ibu, ayo Bu. Apa ndok? Janjane kowe neng ngendi?
Jancane kowe neng ngendi Matur sembah nuwun Mas Rangga lagi iki pinter lho Ibu ki semantene nggih sae. Kula wau ningali Ibu Sugeng rawuh. saking kawit kala wau dereng kanca-kanca wiwit. Iya. Koncotanipun kala wau Ibu nggih nderek. Kanca tani ngembang. sakit